Tinang karang abang nagih hutang pati ludira kang manyembur-nyembur gagari mangunia bangun eko siji dwiwata nunggal buminya kang gumingsir ana peteng dudu wengi ana padang dudurina yaiku petenge ngantoko sampun grancegati kiraka saklawase kula dadi buta dereng tau weruh wong bagus kaya niku badhe kula tadah. Oh, ladalah. Aja ya, Di. Gawat. Tak senggara raming secakrik molenggahe. Suwe-suwe asta ngempit rangka kemungkinan tandha yen gedhe sujanane. Keparinge kiraka tak takonane dhisik nek wis ngaku jenenge papane kena ditadah. Nek durung-durung ditadah mundak dadi satria mati tanpa aran. Yen ngaten monggo kula critaken nek pun ngaku kula gagelake. Ratu, aku takon di mas sapa jeneng, sapa jeneng dimandi mas sapa jeneng, sapa jeneng dimandi mas sapa jeneng. Sapa jeneng dimandi mas sapa jeneng, sapa jeneng dimandi mas sapa jeneng babul. Papo nyepeleke wong guneman nyepeleke wong takon. Doi. Ewang ana takon di. Sampeyan takon kali wong bagus kemrutuk kaya grontol mutah. Mesti mawon mboten purun ndika. Takon kali wong bagus niku sing alus nek perlu dicengkokke ngoten. Piye ra contonono? Raden kowe tak takon yo den yo sapa jeneng ngendi pinangkamu Raden kowe ndang aku jeneng lan papanmu den enggal bloko golek keong apa golek keong nganggo kudung bathuk nonong malah lucu bandak kaya ngono maton selaya jenenge kok mangkel teka dadak nganggo kencik-kencik kecik-kecik Gus opo awake dhewe ngalah wong ngalah niku ora dhuwur wekasane monggo ngendika nek mangke dikalahi kok jebul ora rumangsa dikalahi tandhangi ora mengkono buta pitakon ngampiak kaya wong jolo getak kaya wong gusah manuk balik sura genti aku takon ngendi dagamu sapa pracikamu babuh nangone durung aku takon junjung cangka ora kadon widodari buta kang ana ngarepanku papane dongko bener najan aku buta dudu buta semarangan buta piring ratu ngendi mulake wong kaya kowe handling prajurit saka negara Ngalengka Raja aku Dikyakala cuwiri sapa Dikyakala cuwiri
ingkang ana ngguri. Oh, Diktiyapala. Sampar Mega. Kowe sapa, Den? Alah. Ngendi kaya keretan bulak. Kowe sapa, Den? Ngono cukup kok. Den. Sekarang yo identitasnya cakil ya. Lamun kowe takon marang aku, Satrio Giri Kastuba, Lesmana Dewa kekasihku, ya Sumitra Hatmaja. Lesmana Dewa ya Sumitra Hatmaja. Wong cendhek sapa? Nala Gareng. Sing gedhe dhuwur aku nek saka kaduan ndak ting brengok kaya wong budhek. Tak nyedak sing tok takoni apa? Jeneng narak ngono. Jenengku Petruk. Petruk Kantong Bolong. Kantong Bolong Dublajaya. Dublajaya Pentung Pinanggul. Pentung Pinanggul Gubang Kinosek. Gubang Kinosek Mas mburiku taboken. Mas mburiku taboken nganggo iya. Aduh. Dosa apa aku mbok tabok sing akon kancamu ngono lho. Sampeyan kok akon abok. Tak arani iki nek jenenge Mas mburiku taboken ngono. Sing mburi dhewe sapa? Mburi dhewe geger. Wah, aku ora takon geger, takon jenengmu kok. Ora sudi ya. Tepungan rubuta ora ana bathine ndak mara nggonku ora urung ngampiak-ampiak. Nek ora ngerti nggone mesti takon, ngene Mas Bagong pundi ngono nek aku ngaku. Oh, terangane jenenge Bagong. Ora gelem ngaku kaya sero-sero kowe iki omong. Lesmana kadane Taruna Prabu Rama Wijaya. Oh, Bapak. Satru Jaya Dalem. Manuta tak cekel. Swarga ginawi ayu bejo aku. Kowe tekaning pati. Bejo kowe aku kang tumekeng lalis. Kelakon nyekel Radyan Lesmana. Lamun entek budine Lesmana abuh. Wani musuh dening aku. Apamu sing tak wedeni? Kalah gagah gedhe Sumendya gunung anakan banting batang buta ora perlu golek sambatan. Kalah dhuwur anci-anci gunung Mahameru nempiling silah buta ora bakal ngrangsang. Aku buta sugih guna pinteran jaya kami jayan jimat kemat ora watak Lesmana beguru batanging buta Kadara sugih guna kepinteran aji japa mantra abakna seklimah orang klimah tumpang suh lena prayit nampak gendir pecah sirahmu Utata Gadiwisaya kalono kalayatan maring kutringkut ora kena ndak eman atos sawat cedak sabet kemuda lampung nyawamu
adalah Pracoko belah iblis lan ajeg gandaning momong mating momong. Wis ana dewa. Ono barang. Wujude klentrang-klentrang midak kapuk ora pendek. Bareng kumandan Kocoko lawas tumrambel Pincen Trengginas kaya sikat tangan berwalang kekuatanmu ora perlu kundandak ngalem awake musuh awake dhewe dandanono babok semana kakek kayamu isih tangi bobot mburi aja bobot wong Pacakara apa katon dening tanganku Den dening petrompo kemungkiran sedya iki ora tangi dikir sedya tangi dodo pusakaku keris jenenge Kyai Nawantaka Nawasana Taka Pati wis ngakoni pendhita sanga ganepe 10 kowe Den. Aku ora wedi swara sing dadi bukti kasunyatane kaki tibakno pusakamu. Kedikan pusakaku aja kok kesuduk. Kapatan keporon tiwas. Kaki maju kan ngatiku. Diwisaya kalana kalayatan maringkut-ringkut kapaligeng rasaksa magura rupa kancaku maju mati mundur dadi bayangan
Bambang sapa jenengmu? Lesmana kuwi sapa? Dikya kala bedhut riwut. Wah. Weteng kok anggere tanggo greng kok sendal sendul. Yahene kok sendal sendul iki jak apa to? Ora patek nduga. Wo. Apa iki? Bocah apa wong tuwa? Nek wong tuwa kok mung cilik. Nek bocah kok brengoseng. Wah. Mati apa urip ya iki? Nek mati kok wetenge plempang-plempung. Nek urip kok ora kedhep-kedhep. Wah, tak kira udu wong, dudu bocah. Iki ming plembungan. Sego bisane sing mlembungke digawe ting pentelot. Njuk direka digambar mata, digambar brengos. Beneran ora sida perang. Wingi anakku nangis njuk plembungan. Arep tak ngundulani anakku. Ora sida perang. Anakku rak seneng tak dulani plembungan iki. Wah, ngeget-geti kok bengok. Ngopo Ren? Ngopo dengkulmu melocot? Jane aku arep ngelocopi buta sing mati kae mau lho. Ora ngerti aku ki wis dungkuli buta kae sing gundul. Edian. Aku kok mati to. Maido dhek iki. Malah iki wong bocah cilik, nek cah cilik kok brengoseng. Nek wong kok ming cilik, batinku ya wangsulan, ya mek to. Cilikoke lanang kok. Suwe-suwe iki malah ganggep dudu bocah, dudu wong padake plembungan apa ngene iki plembungane mbahne buyut kok. Malah ra sida perang aku arep murid, nek ngantek ngundulani anake rak cilaka aku. Bengok aku. Mengper ora kowe padake plembungan. Wah, darane nek plembungan bul bengok. Wis ngono barang. Bilakno patine kancaku kepara ngarsa. Aduh sama tidak saut pedot lan jambul. Gandiwa dibya musti sara buntal rukmining gading
Tek swara dumilah murut kumilat ngarap-arap mancat ngayat nyembat-embat dia tumandu susilo sinuk menglogo lepasing brojo lir dadut ora-ora buta dadam karo godhong lumbu antos godhong lumbu parandine ulahmu kaya barungan didandani kena pusakaku keris mati ngadeg ana tengah dalan nolo garing Wulandara badang buta mati nang dalan guangan engko ndak medeni wong liwat sedika saka bungae ndara menang musuh buta lingguang sangu tembang pangkur tim dongguang badang buta mati sajake kena keris wah butane kok lelemu uripe mesti kepama dilalah dadi kersane simbah buyut perang musuh karo ndara kena keris terus muke burung kena mau wah ora sembodol yak-yakan tekan ngendi iki kena pisane yo lombrot wah sembodo biyen adek kondang-kondang itu suarane apik awake seger nah sakjane renangan dene ora wani nah wah ya ndara ngapusi ana apa buta urip niku kan wang padha karo kula niku mang patakke buta wong kuwi sing ora setiti buta kaya ngono kok dianggep urip iki wis mati nala garing wah gini piyayine kepleset angkat to kersane ndoro piye wong buta isih urip kok malah kon gupan waduh terus ngopo ya Kang Garing butane ngamuk terus saeneng-enenge dintakke dhewe wah jan wedi tenan aku jan wedi aku amedeni nek ngono kuwi wedi aku wedi yo gek minggat wedi ra lunga-lunga kene selak abote Malang ki opo senengamu gawe cilakane kanca dong sing Guang Gareng dadine gemang mergo tekormu Guang luweh ra luweh gah Bagong ana gawean kok gah meneng disuluk dhewe gemang to gek buta apa iki Jaga mati aku sajae kono ora ngerti basaku kowe iki omong apa hei cilaka ya wong loro kono ora ngerti basaku aku ora ngerti basane kono kowe iki omong apa wah blok waca we nulis
Wah, tujune kok lemah bluduk, terangane buta ki ora buta huruf. Kowe takon jenengku to? Bareng kepenerang. Jenengku Petruk. Bareng kebenaran oleh anglur. Aku sapa jenengmu? Waduh. Mati meneh ya bisa. Aku ki ora takon Pulo Gadung. Takon jenengmu. Bukan. Ora dong aku. Jenengmu sing tak takokke. Bulog. Dia. Oh, Kala Kadung. Oh, jenengmu Kala Kadung lho. Heeh. Terangane tangi turu. Dadi le omong ora patek cetha bareng wis rada damang ya njuk cetha. Kowe ki buta. Buta. Pokoke ngene roti. Mesur. Lanang apa wedok? Lanang. Sedhi bojo, wis. Di anak, wis. Piro? Loro. Wis sekolah, wong cilik-cilik. Bojoku singen. Wis tetak. Wedian di bojo di anak takon wis tetak iso lho di bojo di anak belum tetak ini ya wis ora ngandel aku kowe maido lho aku tak muda aja kok ditaro muda nek yo gilane wong ya wis percaya nek kowe iki wis tetak. Nggonmu ki ya ana seni, enak. Kaya ngapa? Kerdus. Ngene iki sisih lirik-lirik, sisih jambon, kethok nganggo abang mil. Sisih gak inul, sisih ana sing loro, telu, papat. Oh, domino kuwi. Kuwi dudu seni, kuwi alat nggo judi. Ngerti ya? Judi adalah pangkal kemelaratan. Tapi kalau kebersihan adalah pangkal kesehatan. Kudu ngerti. Seni ora ngono. Seni iki pamane ya. Entet. Nah, cocok aku. Aku dhuwit pira tak guntit entek. Dilo aku. Mulane ketukaran sitok ijo ya. Entek tak entit. Entit. Yo. Sing duwe gelang ali-ali mas gedhi-gedhi kuwi sapa? Entit. Iki gelang ali-ali kuyo truyo. Enyo epek enyo truyo. Angger dijoli. Nah, blobo tenan. Aku kok anggere jengklegan iki rangka barang tak keke. Entet iya sing duwe timang anyar karo pendhok emas kuwi sapa? Entet iki pendhok timang kuyo truyo. Enyo epek enyo truyo angger dijoli. Entet iya sing duwe sarung anyar kuwi sapa? Entet iki sarung kuyo truyo. Enyo epek enyo truyo angger dijoli. Karek kathok entet duh karek kathok iki semen sing duwe kathok anyar iku sapa? Entet
iki ora bae kok iki. Oh minggat. Karani ya nek dulungke ngono. Sangjaning para yaksa ingkang masih gesang lumajar glundung jurang ajrih dhateng Hyang Lesmana. Hanuman Prawara Suta sigra mlumpat anjot saking wiyadi tumempuh hari sing mungsuh singa katrajang singsal karo sanya pindha gajah sewu ngamuk mire sanggya para rasaksa tu sekti sang maruti kadangipun Kakang Dimas Lesmana kula nuwun wonten dawuh parang kawekasane jeneng para ndak utus ngampiri Kakang Semar ana ing Karang Kadempel munjuk atur menika Kakang Semar sampun kula kanthi sowan ngersa paduka Bapa Prabu. Kakang Semar kula sinuwun awit saka kapitayanku bisa kasembadan sedyaku kejaba pambiyantuning para kadang sentana pragusa nanging uga saka kekuatane Kakang Semar sak anak-anakmu. Tawanipun keparingipun sinuwun Prabu Sri Bathara Rama tumuju dhateng utami saestu kula mboten badhe selak sak anak-anak kula sak saged-saged sedya tumandang sareng Anuman pangandikane pukulun Sang Hyang Daruna mulai mengko tambak sinebut satu bondo kudu nganggo kekuatane gajah satu bondo kadang werda paran kawekasane munjuk atur ngersa dalem sinuwun ing ngabdi sampun ngrumiyini dawuh dalem Kakang Satu Bondo sampun kula aturi rawuh wonten kisi ing samudra srana aji pameling awit natkala kempaling bayu pitu
sampun sami prasetyo sinten ingkang kaributan kedah anggenipun caos priksa srana aji paweling Kakang Satu Bondo dupi sampun kula dunung-dunungaken mboten badhe selak minangkani pamundhutipun Kanjeng Diwaji pinangka pathok ing tambak ingkang mangki saged sinebat tambak Situ Bondo malah lajeng antuk nugraning Bathara dipun paringi tetimbangan widodari kekalih nama Betari Geter Tuwin Pater ya syukur mangayu bagya yen mengkono Gunung Katelamaya ingkang gununge manglung samudra wis dililake dening Sambarawa ratuning lutung utawa Suwida Sumitramu enggal gempuren Gunung Telamaya gempuring Gunung Telamaya dadi sarana purwakaning nggon kuyasa tambak Situ Bondo anambaki samudra Hindi nyuwun tambahan pangestu aja kurang prayitna Hanuman Suto sikro mrumpat anjok saking wiyadi tumempuh barising mungsuh singa katrajang singsal Kilurah Petruk apa Anoman suhu Kilurah Bagong ayo apa man Anoman awake dhewe nang Pancawati iki kajen iya ning kuwi ya nganggo cara-cara cara kene ngono kuwi Arang Petruk ini nang Pancawati iki bun-bunan sing mula kajen ayo kula nyuwun pambiyantunipun Kilurah Petruk kula badhe miwiti gempur Gunung Telamaya ingkang gunungipun manglung samudra ya ning aku percaya bareng kowe saka ngalengka dadi duta gumunalipun Anoman Inggris ngene iku terus bune hoyak terus rasa apa sing dicekel Anoman iki remet dadi glepung padha aku angge usek ngono ya ngatek Kaji Mundri ora nglinting udut padamu kaya ngono kok tak omongke aku tak saka kaduan wae nggonku nonton inggih namung pangestunipun Kilurah Raden Anoman matek Aji Maundri katira sing ajeng dayaning Aji Maundri karosane sayuta gajah bobote 7 gunung
Gunung Telamaya. Kagenjet dening Anoman kang wis ngesti dayaning Aji Maundri. Jugruk saknalika dadi watu sak peluk rong peluk. Gumulunggung mungging tepining samudra sigra dinangkapi sangya para pragusa kinariwa murwakani dumados tambak Setubandha. Sing agak cilik waduh yes sak kuat-kuate
ya kethek ana momong ya apa kethek iki beda karo menungsa apa? Kethek iki ya duwe konoan barang ya. Wah, adalah ayo kanca tambak kek daya-daya dadi ayo kanca ayo kanca ayo kanca. Nalira kang katawengan sesaking rono magawe gelar wangwang kacarita Ditya Anggisrana ingkang udawedanane sak yayah Pragusa nadyanto iku jejering Gandharwa nusuk wonten barisaning Pragusa datan wonten ingkang wikan kathah Pragusa ingkang dados beganten wonten kising samudra dipun blebekaken sameneh wonten ingkang dipun cokot jangganipun sameneh wonten ingkang dipun bleki sela sameneh wonten ingkang dipun udel-udel Radyan Kuntawibisana ingkang nganglang saking Dirgantara datan kesamaran mulat Anggisrana Aglis Anggisrana sigra kajambak rikmanira Gusti Raden Kuntawibisana kula sampun tobat. Jirak Limarpati jalma kaping sapta kula mboten wani klayan paduka. Anggisrana. Kowe ngremake nektra ingkang melek. Mbodhoke wong ingkang pinter. Wong Pancawati padha mbok apusi merga wujudmu tanpa beda sipating Pragusa. Nanging Bibisana ora bisa ndok apusi. Kowe ngewangi gawe tambak nanging sejatine akeh. Pragusa rucah ingkang tumekaning pati mbok blebeke ana segara. Sameneh ana sing mbok coket, ana ingkang mbok tibani watu sirahe. Kene merganing patimu. Aduh kula sampun tobat. Ora bakal kowe ndak wisi nek durung tekaning pati kacarita Nerpati Sigriwa. Gunawan buku karo padha ya. Diano druhun dimemono tak angke kowe. Endah-endah kowe cendenging mungsuh. Katone mendak-mendak ning gegem wisa. Katone kowe nglabuhi Gustiku Prabu Rama nanging malah gawe cilakane. Wadya balaku aku ora trima. Kethek mbok jempalani. Kakang Nerpati menika Anggisrana yaksa kowe aja kok gawe bodho Sugriwa arep kaya betet manyar sewu ocehmu aku ora bakal percaya sambat takon dosa idya-idyae ora lek rasane atiku nek durung apa ayo diculke. Ora cukup tok rampungi dhewe. Iki dudu perkaramu karo perkarane Wibisana.
iki kudu ingkang mutus brandalem ingkang sinuwun. Dijelke ora? Dijelke ora? Nggih. Ora deg-deg cengelmu. Amun kuwatir, sugih niku mungsuh ning kula. Nggih. To ngeyel kowe. Aku ngerti karo karepmu. Iki mbok anggep mala utawa ngidak-idak kethek. Nggih pancen ngoten. Nggih, sampeyan ngidak-idak kethek. Dudu Petro nanging buta jenenge Anggisrana. Ah sorangan nggih. Ora padu. Kena ditata ora? Sampun. Petro ki menangan kok nang kanca ati ya. Iya to kuwi. Aku ora nglabuhi kowe, ning ora nglabuhi Ndara Wibisana. Becike perkara iki kunjuk ingkang sinuwun. Nalarira kang katawengan ana apa Yayi Sugriwa apa dene Yayi Wibisana? Wis gek matur. Kowe sik sing matur. Wibisana menika damel cintrakanipun kethek wadyabala kula. Kula boten trima. Indah-indah cendenge mungsuh. Kepara nyata mesti mungkir. Bisa meneng ora? Gentenan. Anu man. Kula kene. Nah, kene. Makmu cilik sing nyedhaki aku lah. Wah, nggih, kowe nyuwara meneh tak pejet peteng. Wah, dilurahne karo aku jan suwiyah-wiyah. Apa kepara nyata Yayi? Kowe njempalani kethek balani Yayi Sugriwa. Sanes diwaji ingkang kula jempalani menika Anggisrana perjineman saking negari Ngalengka namur lampah nyusup barisaning Pragusa damel pejahing para Pragusa boten wonten ingkang ngertos ait wujudipun kados Pragusa kejawi kula ingkang ngertos lagak lagu miwah lagianipun Anggisrana menika namung gentenan li omongi gentenan ning wong siji nek ngomongke loro bareng ya cilaka. Yayi Sugriwa kagungan panemu yen sing dijempalani Yayi Wibisana kethek inggih cetha menika. Ing mangka Wibisana matur cetha yen niku Gandharwa prayogane piye Petro dipun teliti kethek dipun timbali mbaka setunggal kethek majeng kedah dipun tandha nek kethek kudu bisa mere duwe buntut nek buta ora ajeng wujude kaya kethek mboten duwe buntut to Ndara Wibisana iya nah mboten iso mere mestine ya kudu ora bisa mere. Nah nggih. Yen mengkono mangsa bodho Yayi Sugriwa kudu kowe bisa menep rasamu dhisik. Aja duwe pandhakmu ingkang dudu-dudu karo Yayi Wibisana amarga uga durung katon kasunyatane. Nggih. Mangsa bodho Petruk nggonmu ngrampungi perkara iki nggih. Nalarira kang katawengan ana
Ndang. Iya, Petruk. Kene gir kowe luhur-luhur. Jajar karo Ndara Wibisana Anoman kene. Ren apa? Rene. Ki ana pakaryan kowe sing nabuh bendhe, aku sing nitik ketheke. Ya. Para Pragusa. Lho. Sereng sawetara nggon nyambut gawe. Bakal ana panaliti. Maju mboko siji nek wis ana swaraning bendhe. Nek sing dudu kethek mengko bakal dipikut mergo kuwi mesti mungsuh. Ndika. Wis reng. Kek benine dituthuk. Swara bendhe kaya ngono. Larase ki 6. Dadi kepenak bendhe